Panjenengan Bapak Ibu sederek-sederek sedaya ingkang kula tresnani. Langkung rumiyin sumangga kita panjatkan puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu awit saking rahmat lan hidayahipun kita sedaya saged pinanggih ing dinten punika kanthi kawonten sehat walafiat. Saperlu tindakan acara arisan keluarga Bapak Sugeng. Bapak Ibu sederek-sederek sedaya supados acara punika boten kesupen kula badhe maosaken urutanipun. Setunggal pambuka, kalih wawasan doa, 3 atur pembagian saking tuan rumah, sekawan laporan arisan, gangsal pengocokan arisan, 6 ramah tamah lan panutup. Kangge mawiti adicara sumangga kita ngaturaken basmalah sesareng. Adicara salajengipun inggih punika wawasan donga ingkang badhe dipunaturaken dening Bapak Sugeng. Dumateng Bapak Sugeng wekdal saha papan kula aturaken. Matur suwun dumateng Bapak Sugeng, mugi-mugi donga kita dipunijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Adicara salajengipun inggih punika atur pambagian saking tuan rumah. Dumateng Bapak Sugeng wekdal kula aturaken. Matur suwun dumateng Bapak Sugeng ingkang sampun paring atur pambagian. Salajengipun laporan arisan ingkang badhe dipunandharaken dening Ibu Yanti. Dumateng Ibu Yanti wekdal kula aturaken. Matur suwun dumateng Ibu Yanti ingkang sampun andhara. Nah punika acara ingkang paling kita antu-antu inggih punika pengocokan arisan. Sederengipun sumangga kita siapaken nami-naminipun. Sinten ingkang badhe pikantuk arisan dinten punika, mugi-mugi panjenengan sedaya beja. Dumateng Bapak Aris, mugi-mugi arisan punika barokah. Alhamdulillah sedaya acara sampun kalempahan kanthi lancar. Kula minangka pranatacara ngaturaken agunging pangaksama menawi wonten kalepatan ingkang kirang ranani penggali panjenengan sedaya. Sumangga acara punika kita pungkasi kanthi maos hamdalah sesareng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.